Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe ngelingake aja turu sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore. صلوا على النبي محمد صلوا عليه يا سلام padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore.
setia muda iki jenenge benarine ayu rupane setia muda iki jenenge benarine ayu rupane tindak tanduke nyenengake ojo lirani mongko ndak kesangkol atine ojo lirani mongko ndak kesangkol atine Setia muda iki senine benarine ayu rupane setia muda iki senine benarine ayu rupane tindak tanduke nyenengake ojo lirak-liri mengko ndak kesantol atine ojo lirak-liri mengko ndak kesantol atine ayo para kanca kita ngamalne Pancasila sebab Pancasila iku dasare negara kita ayo para kanca padha rerukunan sebab wektu iki negarane lagi pembangunan hai pemuda junjung tanah airku Republik Indonesia negara maju Pancasila hidup dengan
rakyat bahagia. Undang-undang dasar tahun 45 membawa rakyatnya ke arah bahagia. Hidup tetap damai, tetap berdekatan. Sedulur ku kabeh ayo ibadah ben ojo keboleh brengkoti Allah. Eling ono kita urip ning donya padane wong mampir sedelo. Iku temenono anggonmu ngaji kanggo sangu kita yen wis tekan pati. Pemuda-pemuda tiang kokoh bagi negara, semangat baca berjiwa muda santosa. Betul pemuda harapan bangsa sepanjang masa. Anake wong tani omahe ning pinggir kali, aja wira-wiri golek senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Para sedulur wis naluri tetep luhur. Sedulur sampun atos ilang lebur wangkasan, kita tansah gesang makmur. Atur suda dumateng para pamriksa, amriksani kesenian kita. Para mriksa sampun ngantos samya ngandha para mriksa ingkang prasaja. Bahagia kita punya Islam, menikmati hasil pembangunan, sandang pangan serta kecukupan, rumah sehat serta sejahtera. Tapi kita wajib ingat selalu meningkatkan usaha sungguh-sungguh pada tahapan tinggal landas, masyarakat adil makmur sejahtera. Sikat. Pramila monggo para ramu sedaya samiya ngudinipun ilmu agami al-Islam dumugi pati. Yang gesang wajib nambahi gawe dagang suci dan suci. Undang kita ngundikan Nabi pangandikan muslimin wal muslimatin minal mahdi ilal ladi kula niki tiyang sapi. Ayo prawanita do tandur lari aniku kudu bisa ngarep rapatan. Ayo para ibu lematun ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake
Promanito to tandem larian kita kudu bisa anglare prabatan ayo para ibu lematon ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu ayo ibu tani aja nyepelekake amre bisa kasih tapi bebene Prawanito do tandur lari aniku kudu bisa nglare prabatan ayo para ibu lematon ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu ayo ibu tani aja nyepelekake oleh sesenep tapi PPP ayo promanito tandur larian kita kudu bisa anglare prabatan ayo para ibu lematon ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu ayo ibu tani aja nyepelekake amre bisa kasih tapi bebene Prawanito do tandur lari aniku kudu bisa nglare prabatan ayo para ibu lematon ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu ayo ibu tani aja nyepelekake oleh sesenep tapi bebene Oke.